Info paket kamar, Mas. Paket kamar 5 juta, Mas. Dapat 3 barang, isi kamar bek pokoknya. Apa ae kuwi? Yang pertama iki, Heeh. spring bed 160 kali 200. Oh, Nah, jos iki. pilihan banyak, ini ada pilihan. Pilih sing abu-abu ora apa-apa, pilih sing biru ora apa-apa, wis bebas ya Jos to. iki. Iki Heeh. spring bed-e. Lah sing keloro, Apa? iki meja rias, Mas. Meja riasnya pilih iki oleh. Heeh. Pilih sing iki oleh. Pilih sing iki oleh wis sembarang kalir pokoke engko nek WA langsung tak pilihan ya Pokoke to. meja rias kursine ndi nggih lungguh. Kursine ndi ke kursine ndi ke kursi to, Mas? Oh, Iki nek kursine wis komplit engko pokoke ya to. bebeh. Ki nomor loro. Oh, sing ketelu Apa? iki almari 2 pintu, Mas. Beh. Almari 2 pintu ya to. Oh. Sepilihan jerone Mas ki kayune jati. Jati asli apa ora? Jati tos, nek ora jati ora usah dituku, ora usah diduwiti, Mas. Ngono. Iku pilihane akeh, ya to langsung WA engko tak wehi pilihan pokoke ya to. Lah WA carane piye? Lah kuwi lho enek nomor di bawah bio profil lho Mas, langsung di-kring kok langsung di WA. Langsung terhubung ning aku ya to. Promone piye Mas iki, Mas? Gratis ongkir, Mas. Diae. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir pembayarannya COD. Oh ngono. Yo iya. Piro nggih? 5 juta oleh telu. Oke, iki lho paket 5 juta barang nggih. Nah, jos iki.